Mane ora usah sok-sok muni persis biasa. Sementing ora maksiat. Ora kula nang Islam sementing ora maksiat. Keruwetan, urip munamuni persis sunah Rasul keruwetan. Karena kita tidak pernah tahu ilmunya. Imam Syafi'i dengan saya ini baca kitab Ar-Risalah, khatam berkali-kali. Ini cek kalah, Imam Nawawi khatam baca kitab Ar-Risalah 400 kali. Suatu saat beliau ditegur sama muridnya, "Jangan-jangan Anda salah baca." Miso-miso. Bahwa saya ini baca 400 kali, jadi saya tidak mungkin salah apa? Kutip. Abdurrahman bin Mahdi itu baca 500 kali. Kulo mun khatam sekitar lima kali. Terus, ini mau untuk zaman akhir sudah tidak tertandingi. Itu kan kitab Imam Syafi'i paling populer jenenge Ar-Risalah. Jadi itu satu kitab untuk menganalisis teks Quran dan hadis. Di situ ada perdebatan kecil tapi rasional, semuanya itu memaknai Quran dan hadis. Terus ini masyhur kitab Imam Syafi'i paling masyhur kitab nopo? Ar-Risalah. Biasanya ulama itu, kalau cerita fikih ya. Kulo niku mantan wong alim fikih, jadi masa ini kira pensiun mawon, jarang ngendikan fikih. Ulama fikih itu biasanya kalau khilaf, niku polanya itu satu. Satu, ngikuti dalil hadis tadi. Memang kita diperintahkan sujud dengan tujuh anggota itu. Nomor dua, biasanya kalau Nabi itu ngendikan sorry, itu ditafsirkan alal akmal. Memang ideal sempurnanya begitu. Alal akmal itu ya standar ideal, standar akmal. Banyak juga ulama yang mengatakan yang penting itu bathuk. Jadi misalnya sujud cah cilik-cilik sing ra diongkrong-ongkrong ngoten niku, nak cara sebagian ulama kita. Nah, biasanya mengatakan satu bandingan ini ku murtad. Hukum murtad. Saya ini Mustafa tak beda, ini terus rubah pendapat. Agar aku sing rubah tetap bisa rubah. Maksudnya kalah pinter ngakali, dia pinter aku, tetap ngakali ilmu Mustafa. Saya ini Mustafa tak beda. Dia ini sujud yang berhala. Syaratnya jadi murtad ngenteni pitung anggota apa bathuk tok nemplek ngisor? Mboten jawab. Bathuk tok, iya. Artinya untuk menjadi murtad kan tidak sulit kan? Ora kudu anggota tujuh. Kenapa untuk menjadi mukmin lebih sulit? Lah, biasanya ulama udah di pendapat itu. Paham? Lah, nek dibandingno ngono kan untuk menjadi mukmin sujud wis pokoke aduh. Kaya untuk menjadi murtad. Aduh. Paham? Jadi biasanya ulama itu nak debat ngono. Kulo niteni, kulo sering maca kitab kan dadi niteni. Malah nak dalane golek dhuwit ra niteni kulo, mergo ora pati iso. Misalnya ngeten, iki rungokno, ini guyon fikih riyen, mergo ilmu niki ilmu berat. Abu Yazid bingung ngono aku. Malah aku ibu-ibu melok nopo bingung. Nah, aku gak paham malah sawangane nyaingi sinten? Abu Yazid. Jadi saya melok bingung wae, jadi macam. Dia jadi melok bingung. Ini rungokno kan. Kulo niki apal saking hadis ya. Wau kan nggih persis lafate hadis ngoten niku. Saniki teks hadis yang lain. Idza walagha fi ina'i ahadikum al kalbu falyaghsilhu sab'a marrat. Nak Adam, ada ning gone teks hadis Adam didilati asu. Walagha dilat, dilat ya dilat, nganggo ilat. Nak Adam didilati asu iku basuh ping 7. Terus Imam Syafi'i berpikir, jenenge dilat itu kena. Jadi kena buntute ya dibasuh ping 7. Kena awake ya dibasuh ping 7. Terus ora kudu ada kan. Jadi misalnya Ruhin kok mlaku-mlaku dengkule kena asu ya basuh ping 7. Keramike Ruhin, oh memang keramik kan? Ya ora keramike, contohnya apa? Kusen-kusene lah. Nyontono melarat wae, nyontono keramik, keramik keramik. Nyontono misalnya mobil Ruhin didilati apa ya ora ono mobil. Angel. Angel ngadepi melarat wae. Eh, angel. Tunggale kancaku melarat lemu, jadi dokternya, "Anda banyak kolesterol." Oleh kok mangan sate kapan? Nah, itu misalnya Ruhin kusen-kusene dijilat asu, utawa dile, dile sing gawe apa piring Jepang itu misalnya di apa? Jilat asu. Oh, kena, kena, kena. Jadi Imam Syafi'i kena, cek kena sikile, cek lugute itu udah wajib basuh ping? Nah, Imam Malik boten, cara berpikir Imam Malik dilat yo dilat. Jadi nak didilat wadah itu basuh ping 7. Misalnya piring didilat asu. Iku pancen ape mbok mangan yo diubah ping 7 wong piring. Tapi nak trimo keramik, wong keramik kae. Jadi Imam Malik nyarat untuk basuh 7 yo wadah, yo dilat. Cara aku, Imam Malik yo ono bener e. Oke to. Misale lho, iki gak jarak gitu, tapi coba nanti kan. Misale Ruhin dia anak perawan lagi. Kedemek Mustafa. Tak pikir apa sih pisau. Tapi nanti dilatih. Lho mboten, wong dilat sampe demek kok dipadakno. Mboten tersinggung didilat sampe didemek. Didilat kan. Aku mangan, piringnya, nyuwun sewu, piring tripakku lho, dicekel Ruhin. Aku cek kolu. Tapi nak didilat Ruhin. Ora kudu atuh, tak dilat niku. Wah, mulane wong Maliki aku fanatik mek Imam Malik. Imam Syafi'i ku karepe piye? Wong demek kok dipadakno. Dilat, oh dilat ora kudu asu. Mbok piringku didilati Ruhin ya tak ubah ping 7. Aku yakin malah tak ganti piring, saya yakin. Lha boten, iki ngaji ilmiah tenan. Kowe kalau sifat dilatan Ruhin, Mas. Masuk kok akrab, kalau enggak. Bujum kalau kan. Mboten. Dilat. Jadi kan yo wajar nak barang dilatan iku wong ra kolu, apa meneh iku asu. Lah teke Nabi إذا ولغ في إناء أحدكم الكلب فليغسله سبعا. Imam Malik yo ora فخص الغسل بالولوغ. Imam Malik akhirnya sing wajib basuh sak pemarot yo tak. Dilat. Nah, sekedar kesentuh ndak. Imam Malik ya, kita mazhab Syafi'i ndak semuanya. Lah biasanya khilaf fikih gitu. Kalau maknanya hadis sing sitok terlalu tekstual, sing sitok diper luar. Ya polane ngono. Cara sampean ya, sok ben ngalim kados kula nu niteni ini ngono, agar khilaf yo. Mulane terus ditemukan ilmu usul nopo? Fikih. Ilmu usul fikih itu tebak-tebakan, lan diarani ijtihad. Iki ruwono iku. Ndak, saya ini penting ben sampean gak kaget. Kok ulama iku padha khilaf, yo hadise padha. Lho mergo mesti ana ranah ijtihad. Ijtihad itu disebut ana jamek, ana mani'. Misalnya contoh gampang, gue di murid Rukin ke Mustafa. Mustafa itu khusyuk lugu, tapi kadang kita goblok ya jadi lugu. Rukin tidak keriting, mana tidak akeh, pikirannya akeh misalnya. Bodoh santri kulo, santri andalan, santri loro santri. Ya jalan ke rame-rame, sudah jadi. Ya kan ya orang. Misalnya terus Rukin itu ngerti, Gus Bae nak ana tamu dikai dahar. Ana tamu jam 09.00 bengi misalnya. Aku ngomong ini mbek Rukin. Hin, kowe mbek Mustafa iki tuku ana tongseng. Ya ana tamu tak go hormat. Sekarang tuku ning jejeran mriku, delala tongseng itu tutup. Anane iku misale apa nak dalih, Pak? Lele. Pecel lele. Sing Mustafa lugu, ora ana tongseng ya ora sido. Gobloke ora karuan. Wong nyebute tongseng, ora ana tongseng ya ora sido. Rukin rada dake. Ora, mau maksudnya Gus Bae butuh ana sing hormat tamu, nak ra entuk blas malah duka. Butuhe kok ana alat go hormat tamu, nak ora ana tongseng ya lele lah. Rodok cerdas. Tapi spekulasi. Lho boten, iki rodok cerdas tapi nah, kebenarannya podo-podo mungkin. Mungkin aku itu lebih bener Ruhin karena memang butuhku hormat. Tapi ya mungkin bener Mustafa. Karena tekstual. Lah semua teks hadis yang ngono iku, paham? Ya? Semua teks hadis. Lah mulai disebut ana usul. Mulane ana wong kok sithik-sithik muni sunah Rasul, tambah goblok. Perkarane saiki ngene, nak persis sunah Rasul jogeman ke sedekah mbek beras, wong jelas Nabi اتقوا النار ولو بشق تمرة hadis iki. Kowe nolak neraka senajan to tak sigare kurma, ora ana kata beras ning kono. Kita kepen sunah Rasul aja sedekah mbek beras. Kudu kurma. Nabi nak ngekei hadiah Uwais Al-Qarni sing diwasiat itu jubah. Nah, misalnya Rukin ndak elek tak kei jubah. Jadi aku ora tau ngekei hem Rukin, perkarane Nabi nak sedekah jubah. Tapi ulama sepakat, misalnya Nabi wajibno zakat ning tamer, ning inab, terus ulama genti. تمر أي بقوت, kabeh langsung digenti. Tamer artinya قوت, makanan pokok. Akhirnya ulama nyontohno tamer langsung beras. Paham ya? Paham ya? Lah usul fikih ku bagian bidangnya ngoten niku. Paham ya maksudnya? Jadi nak mau kula ngongkon tuku tongseng ya sing tak sebut pancen tongseng, tapi pada akhirnya tidak ngikat. Ya nak normal keadaannya gak masalah, delalah tongseng ono kan gak masalah sesuai teks. Tapi nak tongseng ora ono. Paham ya? Iku waktu gale ngeten, tiyang Syiah nak sujud buta watu. Mergo pancen teng hadis wonten. سجد رسول الله على حجر. Nabi nak sujud itu nggawa watu. فإذا قام حملها. Nak ngadeg digawa. Ngono nak ape sujud didokok meneh. Mergo riyen Mekah iku panas. Panas gak ono antabe. Dadi Nabi nak sujud ya beto watu disai. Disai. Mungkin apa di sujud didokok. Watu sak keramik konten. Mungkin apa di ngadeg ya disai maneh. Mergo gak kebayang langsung sujud dhuwur-dhuwur teng tanah yang begitu panas. Nah, sahabat yang rada modern nggawa sapu tangan. Tapi ada disai. Kok tidak? Mergo nak dibareng kok tetap panas wong salate suwi-suwi. Sono sing niru ya kudu ngono nak salat. Lho nggih tenan iki. Paham ya maksud? Lha iku paling angele ijtihad ning ngono. Dadi gak mungkin wong ra ijtihad mboten mungkin. Perkarane ijtihad itu mau mulane rezeki ijtihad يحتمل الخطأ mungkin salah, tapi salah digajar. Perkarane mirip-mirip. Napa? Napa? Mirip. Dan saya misalnya Nabi ngendikan, "Cung, kowe nak kepen berbau swarga, nak ketemu cah yatim usap sirahe." Tapi ulama mana nih usap ku sakake, bu usapi itu ora mbok pohon. Walah nyinggung wong to. Ojo rene, Cung. Bocah wis seneng nyongkone dikek dhuwit nggo tuku es krim. Jebule mau diusap sirahe. Mergo dawuhe Nabi. Usap sirah wong sarap lho. Mas sing ngusap iku welas. Jadi ada bagai 100.000 rasa mbok usap timbang mbok usap. Wong maknani ngono kok ora iso. Wong jelas bagian saya kok أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Aku sing mbek ngrumat, kafil sing ngrumat. Ngrumat tuh nganggo ngusap nganggo dhuwit. Lah jawab ora usah isin. Ngrumat tuh nganggo ngusap nganggo dhuwit. Ngusap ku ngrumat ta ora? Ya tapi nak wis kadung ngekei dhuwit, sempurnane mbek ngusap kan sempurna. Kasih sayang fisik ono, kasih sayang finansial ono. Kemudian mbok rapi apa? Wah, nah iku rugen gue banter. Tambah sempurna. Ya kan ya? Telu sing ora. Lah mulane ditemukan ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih itu menganalisis teks hadis. Wong saiki ku karepe sithik-sithik kudu persis. Sunah persis yo repot. Gak ono wong wayuh, ngomong sing ana sunnah Rasul lak senengane wayuh. Nak persis Nabi wayuh ngenteni bojo pertama mati. Kabeh tarikh sepakat Nabi wayuh sause Khadijah, Sayyidah Khadijah kapundhut. Jadi nak kepen persis Nabi sunah Rasul wayuh tunggu matinya. Rawani kan? Mereka mengabaikan faktor itu kan. Ora pokoknya wayuhku sunah terus ngenteni jadi persis. Lah nang ngono ya ora persis. Mane cara ora usah sok-sok muni persis biasa. Sementing ora maksiat. Ora kula nang Islam sementing ora maksiat. Keruwetan, urip munamuni persis sunah Rasul keruwetan. Karena kita tidak pernah tahu ilmunya. Imam Syafi'i dengan saya ini baca kitab Ar-Risalah, khatam berkali-kali. Ini cek kalah Imam Nawawi khatam maca kitab Ar-Risalah 400 kali. Suatu saat beliau ditegur sama muridnya, "Jangan-jangan Anda salah baca." Miso-miso. Bahwa saya ini baca 400 kali, jadi saya tidak mungkin salah apa kutip. Abdurrahman bin Mahdi itu baca 500 kali. Kulo mun khatam sekitar 5 kali. Terus, ini mau untuk zaman akhir sudah tidak tertandingi. Itu kan kitab Imam Syafi'i paling populer jenenge Ar-Risalah. Jadi itu satu kitab untuk menganalisis teks Quran dan hadis. Di situ ada perdebatan kecil tapi rasional semuanya itu memaknai Quran dan hadis. Terus ini masyhur kitab Imam Syafi'i paling masyhur kitab nopo Ar-Risalah. Kulo roh rasane mukasyafah fil ilmi, roh rasane toyul waqti, maca kitab Ar-Risalah. Saya dulu pertama baca itu 2 bulan khatam. Padahal satu hari konsisten 2 halaman, 2 bulan khatam. Baca kedua itu sekitar 3 hari khatam, 4 hari khatam. Tapi saya pernah ajaib pas Ramadan, pas nuzulul Quran, pas tanggal 27. Ini pas nuzulul Quran. Kalau baca pagi saya itu tidak tahu apa saat itu saya sholat zuhur tidak, tapi kita sholat. Saya baca pagi itu saya tidak tahu. Pokoknya asar itu khatam. Benar-benar saya tidak tahu, artinya tidak tahu. Yang ngalami apa, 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 enggak. Mana pulau itu buatan pegatan pun saya. Pernah suatu saat istri saya itu marah-marah sampai ngomong sama bapak, "Aku roh bojone Gus sing paling disayang." Iku lho masih di kantor kula kitab. Karena saya itu sering lali ra bayar listrik, lali ra tuku gula, macam-macam. Iya, itu beberapa kesalahan apa saya sebagai suami. Tapi kesalahan itu terbayar, dan aku bojoku bangga di bojo wong alim. Nek wong alim kan, nak salah-salah bojo ya bangga. Dan orang alim salah kritik. Jadi kula nu barokah ngalim niku bojo maklumi iku ya gampang, mbok salah koyo apa iku. Kan nak eling-eling prestasi dia kan. Wah, piye wong alim. Tapi nak bojone rutin kecewa. Tapi maco ya mungkin ini makanya yang maco-maco dinilai lebih coba dipertahankan. Yang bongso-bongso kelebihan harus nopo? Dipertahankan. Dan nek cara ganteng ra suka kudu maco, wedok seneng. Enggak, utawa ganteng, ganteng kadung ora kan. Maco kan iso dilatih, jibuki pasir ra maco dhewe. Paham ya, terus niki kula aturaken. Terus wong muni persis Nabi ku ora iso. Wong jelas teke Nabi اتقوا النار ولو بشق تمرة. Ono hadis rada ora tamro, malah mletete repot meneh. يا معشر النساء تصدقن ولا تحقرن جارة لجارتها ولو فرتان شاة. Eh, wong wedok-wedok, kowe aja nyepelekno sedekah senajan to barang sepele. Sepele contone koyo sampil wedhus. Jadi kira iso sedekah ngekeki tangga mau sikil pitik. Perkarane saiki sampil wedhus. Oh, ayo edan kabeh nek ono wong Jawa ora iso sedekah nak mayoran mau kelare nyembelih pitik. Sing dicontohno Nabi sampil wedhus. Paham? Jadi nak sidik-sidik ada mulai tek Rasul, ayo, saiki buktikan sekian tek. Apalah hadis ada aku. Lah itu makanya dimaknani secara usul fikih. فرتان شاة adat orang Arab mayorani wedhus, maka Nabi nyontono wedhus. Maka kata wedhus tidak menjadi catatan hukum. Wedhus yo apik, sapi yo apik, pitik yo apik. Sing ora apik iku asu. Lah iku. Wes dadi jelas aturane. Paham ya? Lha ngono kok ora iso. Paham ya? Paham ya? Jadi mau sing pas tak kongkon balik mau. Tak kongkon tuku tongseng mau pinter Rukin tapi pinter Mustafa. Pinter Rukin, kakon ya. Pinter Rukin ya. Ya tapi soleh Mustafa. Mergo ora wani sepiku. Lah goblok sing ngene iki ya untuk ganjar. Wong kan dawuh Nabi kan من اجتهد فأصاب فله أجران وإن أخطأ فله أجر واحد. Ijtihad itu nak tepak ganjarane loro, nak ora tepak ganjaran sitok. Mergo gobloke Mustafa goblok sangka saking sopane moh nglawan teke kiai ini. Mulane goblok tapi yo terpelajar. Tapi yo goblok. Lah iku jeneng ganjaran. Ya, itu jenenge ilmu usul nopo? Fikih. Makanya di ilmu. Paham ya? Terus niki penting kalau aturaken. Pun saat ini balik dan itu. Sujud. Mau nggih, walau balik mau. Nabi kan dawuh أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. Coro mayoritas Syafi'iyah darani iku nganti dadi syarat sah. Tapi sebagian Syafi'iyah darani iku ora kudu dadi syarat. Sing pokok iku napa وضع الجبهة. Enggak kok napa? Tapi nak kepengen sempurna ya sujud Mustafa berarti tujuh anggota. Gua syaratnya ngapal ora, ngapal ora. Ya, tapi sing paling apik, paling pokok di luar iku sujud ati. Mun iki kula latih. Senajan kula guyon, ati kula sujud terus teng Pengeran. Jadi sujud ati ngaten, kula tak kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kulo nih kulo ya diutang, di masalah, ya diutang tapi ra akeh. Utang ora nganti 10 juta, kalau tak saur saiki iso. Wiling-wilingan aku manusa. Kulo misalnya ya diutang, ya di masalah, ya di syahwat, ya duwe keinginan, ya duwe beberapa kesalahan-kesalahan sebagai basari. Tapi kulo nunggu izin mbek Pangeran. Misalnya ape donga supaya ndak punya masalah iku izin. Isine iku wong di masalah iku pantes wong menungso. Wong menungso dadi objek hukum aturane Pangeran. Jadi di masalah yo pantes. Sapa wae pantes. Jadi ape donga iku izin. Sebagai bentuk sujudku ning Pangeran. Mun Gusti nggih pun kersane. Lah, Ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didawuhna Syekh Qadir masyhur teng manaqib, لا تختر جلب النعماء ولا دفع البلوى. فإن النعماء واصلة إليك بالقسمة اجتلبتها أم لا. والبلوى حالة بك وإن كرهتها فسلم للكل فسلم الكل فسلم seperti لا تختر جلب النعماء ولا دفع البلوى فإن النعماء واصلة إليك بالقسمة اجتلبتها أم لا والبلوى حالة بك وإن كرهتها. Kowe ora usah milih kepengin tok nikmat. Ya ora usah kepengin tok tolak balak. Mergo nikmat iku wis mesti tok kowe, senajan kowe jaluk, sik ora jaluk wis tok kowe. Zaman kowe ora salat duha wis duwe dhuwit ta ora? Itu Cina ora tau duha duwe akeh. Iya, Bos. Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus duwe bojo, ya payu rabi. Artinya sedurunge kowe jaluk nikmat ya wis ana nikmat. Tapi wong Islam kan donga, Gusti اهدنا الصراط المستقيم, bentuk hidayat. Zaman Umar tuh hidayat donga se اهدنا to. Eh, tak bedheki wong kafir-kafir untuk hidayat itu sedurunge donga ta ora usah? Gak usah kan. Tapi nak Pangeran ngersano. Ya untuk. Lah, nek kowe donga syarat untuk hidayat berarti wong kafir apa bakal untuk hidayat? Lah, ora carane donga. Lah, iku makome Syaikhul Qadir, makom sujud. والبلوى حالة بك, balak gawan urip. Ya wis. فسلم لله في الكل يفعل ما يشاء. Ben Pangeran menjen sing duwe. Barno ae Pangeran wong sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujud kalau dia begini, donga itu izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga itu dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ini ki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku, ya iku sujud hati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujud لا رفع بعده. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujudnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pasti itu posisi ya lucu, dicancang. Dicancang mbek Namrud. Dicancang, diobong. Saking gedene geni, barang geni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, kene ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, barang gede gede, angger nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkara marah. Ora, berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan تصور بصورة شيخ من شيوخ kono, pokoknya setan mendo wong tua elek terus marahi manjaniq. Jadi pelontar granat itu kunane kuno penemune nopo setan. Akhirnya diwarai gawe manjaniq, manjaniq ketepil. Diwarai gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil itu apa? Setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil jare ku penemune setan, ya ono tok kono, Pak. Lah, realitine wis apa? Walhasil akhirnya nganggo manjaniq. Nganggo apa? Manjaniq. Bahasa Arab ketepil itu manjaniq. Diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong, masyhur. Malaikat Mikail teko, malaikat sinten wong teko, termasuk ketuane malaikat, malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, أما إليك فلا, kalau sama kamu saya ada butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril wis pinter, ketua malaikat ora pinter piye. Pinter. Ora, maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampekno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kowe wis pirsa. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. أما إليك فلا. Nah, enggak, maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu, malah marah, cara mereka malah marah. Untung enggak, semua riwayat enggak ada yang bilang biar tahu, wah bahaya nah, sampai ngono. Jibril sing masalah kan. Mau enggak, maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril ora terusane lho, biar apa? Nanti mending ngono kan masalah kan. Terus Ibrahim apa? حسبي من سؤالي علمه بحالي. Masyhur حسبي من سؤالي علمه بحالي. Ya Allah wis pirsa lha apa aku jaluk. Lane darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane konco, jamae Khalil wa akhillah. Ibrahim saking parake Pangeran, Allah ngekek gelar Khalilur Rahman. Khalil itu maknane konco akrab. Khalil dijamakno akhil. Saking parake Pangeran disebut Khalil. Ya wis. Mulane terus ning dunia sufi ana narguman niku napa? قد كفاني علم ربي عن سؤالي. Wah, terus فسؤالي wa. Seperti ini, قد كفاني علم ربي من سؤالي. Terus ketika aku dongo فسؤالي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. Nah, aku jaluk Pangeran iku mau gawe iling-ilingan. Nah, aku butuh Pangeran. Jadi nah, aku dongo jaluk Pangeran mau gawe iling-ilingan. Nah, aku butuh Pangeran. شاهد لي بافتقاري. Lah, iku sujud ya. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Malah dari Ithaf secara Ihya ini. ومدار هذه الطريقة على هذه السجدة. ومدار هذه الطريقة على هذه السجدة. Hanya butuh satu sujud. Tapi سجود القلب sing لا رفع بعده. Jadi ini makom, dia harus dilatih sama, nggak usah terus terus sasa niku buatan makom. Kulo di makom makom no. Pisan tok mau, buatan usah kudu pisan tok. Kulo gak nate. Kulo niki kulo buka kartu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir yo ora duwe, melarat tenan, kulo teng perantauan jadi rumah kontrak. Saya sebagai manusia gitu ndonga supaya muyassar, semuanya gampang. Tapi agar jaluk Pangeran isin. Mau urusan kelahiran kok jaluk Pangeran. Pitik wedhus nglairno tamu bidan yo lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artinya kalau gue ora rasane dadi wong alim bare, tak warai, paham? Pancen isin tenan ya, Gusti. Wedhus yo nglairno tanpa bidan yo lahir, sapi nglairno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahirnya anak sapi sungsang to ora? Kan sikil sik ora. Kan luwih angel cara medis. Jadi akhirnya kok aku iktimad mbek bidan isin. Tapi orang undang bidan kok nentang, kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula urip. Dalam keadaan bingung kula sholat hajat kula cek ini. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa, "Ya Allah, saya beri rizki selalu minta Engkau ولو في أرذل العمر وأيسرها," meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun حتى في أرذل العمر وأيسرها, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi wow, misalnya kalau pas mangan, delalah sereten. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang sereten. Mlaku-mlaku gak kepengen tabrakan, ditabrak uwong. Kita akhirnya kalau ngusul tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, إياك نعبد وإياك نستعين niku ora bakat mustajab. Lah, iku sing terus aku roh ini pas saat sholat itu saya roh ini. Iya, ajaran ini Fatihah kan إياك نعبد وإياك نستعين. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah, masalah kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan? Lho, kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh Pangeran. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah, Allah kuat. Jaluk itu berarti kowe ngakoni kowe butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah, berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kowe jaluk kan berarti kowe adzal, kowe ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kowe butuh, Allah dibutuh. Lah, tapi nak kowe jaluk dengan arti ngancam Pangeran bil mustajab kan koyo ngancam. "Kalau engkau jadi Tuhan, gue yo dikabulkan." Nah, ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Ya saya malah ning ati jare apian, jadi ngene kok gak. Lah, itu rasa سجود القلب, ora balik. Iya, niku boten napa? سجود القلب. Sujud hati orang ngono iku إياك نعبد وإياك نستعين. Ya pokoknya kita berdoa اهدنا الصراط المستقيم. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah itu kan. Wong wilayah Pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak baca cawe kowe, "Dek, kita rabi gelem." Kowe bar iku kowe padha kancam. Empo iku gelem ora urusane dekne, ora urusanku. Karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak dia seneng wong wedok kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ono status. Lho ndak, kalau kowe misalnya jadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok, berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu, berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah, tapi misalnya kelainan kan sudah senengi sak jenis, atau seneng cah elek, trakom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar. Pasti perilaku benar itu punya poin. Nah, tanpa ngenteni disebadani, paham? Tanpa ngenteni. Wes, saiki tak contohno, misalnya Ruhin ngamar cah wedok, ngamar rondo ayu. Urung dijawab iya, paling enggak wong kancane mendingin. Rugen roh wae pinter. Tetep ada status dasar. Paham ya? Ana rodo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Rugen roh. Rugen wis jawab, "Gelem gak tak rabi?" Kancane ngelem apa? Rohan kan jadi jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa rung jawab, kabar jawab. Wah, kedisian Rugen. Wah, artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi, Rugen lah ya, tapi yang buah, mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti ini sebenarnya يا أيها الناس أنتم الفقراء. Lha wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyek Pangeran, takwane dianggap wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang.